Wonten teng sebelah mriki. Nggih, dalu-dalu mboten. Itu dia, Pak. Nggih. Mbah, Mbah Daryatun. Ayo dilawan nggih, dilawan yuk. Dilawan. Mulai awal niki pinten dinten, Mbah? Mbah niki mulai awal kenging. Nggih. Malam nopo niko pas poso niku awal poso niku bisa dari nge poso niku pun 5 dinten berarti pun hampir 1 bulan nggih. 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 Hampir hampir 1 bulan, teman. Teng mriki pinten dinten, Mbah? Minggu. Selasa. Kamis Jumat. Kontrol pas kosan gitu. Nggih. Berarti hampir 1 bulan iki nggih anu dereng napa niku respone dereng wonten tasekan kesadaran anune kan dereng wonten tasekan iki Mbah semangat nggih Mbah mumpun tileman terus nggih. Nggih. Cuman nggih, cuman napa nampi perintah niki dereng sakit. Nggih. Carane urun. Nggih. Nggih. Cuman bae niki kadang nek nyuwun napa pun sakit mulai pun sakit ngarani kan ngoten. Napa niku duding-duding kan ngoten. Nggih. Mbah. Mpun tileman yuk, dilawan yuk. Dilawan nggih, Mbah. Ayo mpun tileman terus. Ayo. Mpun tileman terus, Mbah. Nggih, ayo semangat, Mbah. Pun badhe bodho niki. Sudah mau lebaran, Mbah. Ayo semangat. Semangat, semangat. Ayo dilawan. Nah, mboten asal tileman terus. Sinten? Mboten.
Semarang. Yang perlu jadi